Ayo saiki menampilkan sindenku. Ya. Sapa? Mbak Tatin. Ya, sinden galak sak Yogyakarta iki no. Ya, rupane rupa wengis. Iya. Nyatane disawang ayu. Ayu iki werna-werna relatif. Ayu lembah manah ana, ayu alus ana. Ki ayu ngentekke nyawa wong lanang ya ngene iki. Ya wis ora apa-apa, Mak. Nah, ya Mbak Tatin, ya. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Gene ya alus piyaine. Engko dilongkas. Lah napa to kula mboten kula nggih halus lho. Angger rada kagol, gek ora ana sing nyawer mesti terus mripate mendonong ae. Mboten ngenten iku kok ndak darani aku njaluk saweran tenan lho. Ora, nyawer ki bebas kok. Ya. Wong kuwi jenenge rasa tresna asih ki ngono kuwi. Ya. Ngono ya. Bebas nyawer niku bebas. Nek ora nyawer ya bangeten nggih to. Nah, kowe gelem to disawer 10.000 kaya mau ketoke nggowo kae banget no. Pak Bambang. Gue tempe. Hah? Tempe. Tempe kemul. Tempe apa sah? Menduan apa mendu? Menduan nek kene iki ora tempe kemul. Tempe kemul iki Wonosobo. Iya, dhewe-dhewe panganane. Heeh. Ya mengkene iki sok ngapusi. Oh. Kok ngapusi? Mau perapatan kono kae mau ana tulisane. Napa? Dawet ayu kok sing dodol lanang. Ayo. Dawet ayu iki jenenge dawete ana sing dodol. Mau awak dhewe numpak bis ayu. Ngapusi kuwi dawet ayu kok sing dodol lanang aku ya. Iya, dawet ayu iki jenenge dawete. Lah iya jenenge dawete. Ora kok sing dodol ayu ki ora. Dawete sing dodol ayu. Iya. Nggih, dawete sing dodol ayu. Heeh. Nggih ta? Heeh, dawete sing dodol. Monggo. Dawete sing dodol ayu. Ayu apa biru? Kurang ajar. Lambene elek. Iya. Ayo iki ana pamundutan liwung. Oh iya. Oh liwung. Karo Mbak Iin po? Oh nggih. Ah, ben piyai loro. Iya. Napa? Oh nggih. Nggih. Arep nyawer kon liwung. Oh iya, ora usah kuwatir. Nyawer kaya kowe iki 10.000 apik. Iya. Masa ngene 10.000, Pak? Lah nek wonge langsing ayu awake. Iki ya langsing lho. Awake ora kelemon ki 100 wangun. Iya. Kaya Mbak Iin kuwi. Nah. Ora dhewe iki kan kembaran. Kembar niki Ninik niki Nono. Piye? Kita kan saudara kembar. Aku Nini. Dirimu Nono. Lah udu kowe apa Nono Ya ora, nek Ninik iki cilik, nek Nono gede. Anek kuwi dalange berarti Nono. Hah? Aku apa ya? Aku nek basa ngono ki ra. Mbak Iin iki ngawur jenengku ya Tatin kok Nono. Lah kok kan gede karo cilik. Engko nek aku Iin kono Oon ra gelem. Piye? Aku kan Iin. Masa kono arep Oon. Kak aku entuk sing elek. Ketoke cocok sing Oon ketoke. Aku entuk sing elek terus ya. Ya ora ya bener kok ya kono Nini, ya kowe Nuno. Aku Nono. Karena Nunuke Nini Nono.
Sara aja ditinggal kapring bagian ketimuran Pak ya sing eling iku budaya matur sembah nuwun tanpa pebendan ya nak ya kagem para mbak-mbak paranggana sing wis kepareng mbuka swasana ana ing limbukan iki ya pancen ngono ya mak iya adoh saka Ngayogyakarta kraya-raya tinimbalan-tinimbalan ingkang winantu ing pakurmatan ingkang hamengku gati ya ana ing tlatah Karangsembung Nusa Wungu Cilacap Jawa Tengah kene matur sembah nuwun ingkang tanpa pindhan karo penyanyi Bapak Sarmiyanto nek ora kleru ya Samiyarta ya matur sembah nuwun sing wis kemareng kraya-raya rawuh ning sudunge awake dhewe dawuh karo awake dhewe ya nak ya monggo aku ya wis matur karo penyanyi Bapak ingkang mengku gati iki nek laladan Cilacap Jawa Tengah kene akeh para dalang-dalang sing luwih mumpuni akeh para pepunden dalang sing luwih apik ewadene panjenengane ngersake karo awake dhewe ya awake dhewe anane mung sendika ewadene ana kurange lan ana ingkang gawe kuciwa penggaling para pamirsa awake dhewe nyuwun gunging samudra pangaksami ya ngono ya mak iya terutama kagem para kadang-kadangku karo pepundenku kabeh sing padha rawuh ning bengi iki terutama para kadang-kadang dalang saka pepadi wewengkon kene sing mau sore wis mlumpuk ning transit matur sembah nuwun ya mak iya jembarke srawung kuwi luwih wigati luwih becik lan luwih apik kana iya matur sembah nuwun uga kagem pinanganten sakarone muga-muga pinaringan barokah saka pangwasaning dat kamur wekdat sakinah mawaddah warahmah tekan kaken-kaken inen-inen bisa momong mantu ngemban putu ya ngono ya mak iya panjenengane Bapak Sarmiyanto mau aku ya urung dikai catetan apa-apa enak dadi arep matur ki nek wedi nek kleru tak eling-eling kok ya jenenge angel iya ya wis pokoke juragane semangka ngono wae ya ya pancen bener nek golek semangka nganti tekan laladan Ngayogyakarta tekan Kundung barang mula tak takoni kok panjenengane iki ngasta minangka apa karo Pak Rahmat mau ya juragan semangka wah dan matur sembah nuwun tanpa upama iki awak dhewe ditimbali karo ingkang ngamengku gati kuwi sak rombongan pengrawit karo presiden wondene gongso gamelan sound system wis diaturake saka kene nok oh ya matur sembah nuwun tanpa upama ya mak iya wis pokoke nek nggon ular-ular kowe karo aku rasa dadak ular-ular bab pinanganten pokoke ya sing becik wong nambut saning akrama kuwi kudu gelem napaki urip bebarengan ya ana bobol boroting lelakon kuwi minangka dadi sandung srimpeting laku ana ya pancen bener ngono iya pokoke anggere aja nganti nganggo tembung pegat biasane anggere sok do padu ngono pegatan apa piye ngono kae jane ora apik mergo nek ora pegatan awake ora pegatan nggone padha mangun bali wis mengko ndak dimirengke karo sing kuwasa dijabahi sing ngucapake wekasan pegat rezekine pegat opani lan sak piturute engko ndak ora prayoga ya sing iso kudu iso ngrangkani siji lan sijine wewatekaning siji lan sijine wewatekane sing kakung piye sipate sing putri piye kuwi nek iso dikuasani wong mau bali wis mau iki bakale apik lan lancar no ya pancen ya bener ngono mak ya karo disambi maca layang ya no ya iki ana nawala saka komunitas pecinta wayang kulit Gagrag Banyumasan utawa Bima Maneges sekretariat Jalan Dr. Sutomo Kelurahan Sidanegara Kecamatan Cilacap Tengah Kabupaten Cilacap Jawa Tengah ya
Katur bujangik wonten papan kamardikan dalu menika asalamualaikum salam budaya rahayu sugeng rawuh wonten sugeng wungon bujangik wonten ing tlatah Karang Sembung Nusa Wungu Cilacap sugeng ayahi pakaryan ugi katur kagem sedaya kadang sutresna budaya wonten pundi kemawon sugeng wungon sugeng mirsani lan midhangetaken dumugi paripurnaning pegelaran Dingkit Wajucal dalu punika salajengipun kula sakadang saking komunitas Bima Maneges nyuwun tembangipun Wuyung Kadung Tresna Caping Gunung Maduronan. Oh iya. Ya sayang iki sing biasa nyanyi Caping Gunung Maduronan ora iso melu merga ya isih semester 1 kuliahe kudu disengkutno. Iya. Ya engko Caping Gunung cara Jawa. Iya. Mugi tansah ngrembaka ugi sedaya tansah pinangan karahayon saking ngarsaning Gusti Kang Murbeng dumadi kalis nir sambikala. Sasampunipun kawula saking komunitas Bima Maneges ngaturaken agunging panuwun ugi nyuwun agunging samudra pangaksami sedaya kalpatan kula matur sembah nuwun Mas Heri Purwaka ya karo iki ana mak iya kon mbiyawarake no nyuwun dipun umumaken pagelaran spektakuler 6 dalang kondang bintang tamu Ciblek dalam rangka Hari Wayang Dunia Kabupaten Cilacap 7 November di Jalan Setia Budi samping stadion dengan dalang Ki Ulin Nuha ya Wahyu Eko Saputra Agus Susmono Tejo Sutresna wah iya wah iki dalang 6 kok ming 4 sing ditulis Ulin Nuha Wahyu Eko Saputra Agus Susmono Tejo Sutresna dalang kang kalih menyusul iya menyusul tegese nyusul nang panggung ngene Mas Tunjung Mas Aryo Tunjung oh iya iki sing Mas Aryo iya ya pecinta seni karo budaya iki ya kabeh padha rawuh mrene no ya aku nang transit mau ditemoni para bapak-bapak pepundhenku dalang ya sing luwih umure saka awake dhewe karo sing sabaraan sing saadi-adi akeh banget sing padha rawuh nang transit mau ya malah dadi tepung no ya pancen yo kene akeh Cilacap kene udakara sekitar 400 dalang ku ya payu kabeh ya mbuh la iya mulai dadi dalang iki gampang kono sing angel iki sing payu ha iya mula ya kudu prihatin ya mak iya kudu prihatin digedhekke panembah nyuwun marang ngersaning Gusti wis pokoke kuwi wae ngono ya iya matur suwun ayo diwiwiti mboko siji mak ya kowe nggawa sinden pira 8 saka Ngayuja kabeh ya pangrawitku ya komplit tak aturake mrene sing diapali rak Mbak Elisa ya ana wo sinden blesteran kuwi to heeh sing blesteran mbokne kepok iya bapakne kluthuk ha iya anak-anak gedang gendruwo kuwi lah ya Mbak Elisa kuwi kok iso diaturake no ya saiki ngaturke apa sih nek ngomong ndak kesel no karo diaturke tembang-tembang lelagon sing kepenak ki pamundutan saka grup Bima Maneges mau eneng sing nyuwun Caping Gunung ya nyuwun pangapura gandeng sing nyanyi iki semester 1 ya mau dijak adoh ngono ora sanggup upama dijak lunga pirang-pirang dina terusan ngono ya urung iso ya mula diagung pangaksama diaturake ingkang saklumrahe wae ya saka sapa saka Mbak Ika Suhesti ya sing mepet aku iki ya Mbak Ika Suhesti saka Gunung Kidul iki mau ya neng wayang awak dhewe liwat panggunge Mas Eko Suwaryo ya neng pinggir dalan Mbuh Kidul Mbuh Kulon Mbuh Wetan Mbuh Lor Kidul no ya wong aku ora ngerti kiblat ya ayo Mbak Ika diwiti neno monggo saben bengi nyawa
gamelane nyenengke wina. Iya. Ditabuh banter suarane yo jelong. Iya ya Mak. Iya. Wis pokoke aja kuwatir, seneng pokoke nang nyambut gawe gamelane apik kaya ngene. Iya. Yen mamajang mung karo janur kuning. Iya, monggo. Yen mamajang mung karo janur Sapa iki? Ya iki Mbak Elisa nggawa kacamata iki nak. Oh. Biasane nganggo kacamata klilipen sapu. Oh. Ayo sakduk sak jombyok dadine ya lara mripate. Kembang wae waton. Mangga. Dicekleke. Munggah panggung no gamelan didumuk nganggo tabuh mak celong-celong rasane iki. Ora bakal sepi. Iya, ngono ya, Mas. Iya. Wis lumayan adoh, heeh. Nyabrang segara gamelane wesi. Wah. Susah kae no. Iya. Lagi taluwe tunglang tang. Tokotek. Mongko kenong ki apike nek dirutuk rak to. Gamelan mesti aming te. Kayak kempule ditabuh kaya wong bengok. He. Ning gayeng no. Iya. Salone ming siji nang mburi tok kae mongko nek dienggo omongan bindeng. Anggere muni tok kentok ndrang tak. Oh, ilahe awit apa sedep. Sewengi rasane kaya setahun ya suwi banget. Iya, jam mlakune suwi banget ya. Kakang Semar. Dadi Kakang Semang ora Kakang Semar. Iya. Yo teruske, Mbak. Mau sapa? Mbak Iin saka Purworejo. Iya. Jejere meneh iki Mbak Cita saka Purworejo. Panas udan. Monggo. Panas udan. Pilek apa sih? Nggih, Pak. Oh, ya wis kok panas kok dadi patas. Ketok nek pilek. Iya, untune mesti kok untune irunge mesti buntet ya. Irunge mesti buntet. Ya, tarikan ndongake kagem pinanganten sakarone. Ya, monggo saka Mbak sapa? Mbak Ika. Yo, Mbak Ika. Iki layang meneh. Sapa? Kades Cilacap penggemar Bucange minta lagu Podang Kuning Waranggana Ni Elisa. Wow, dari Kuripan Kidul Bejo Parmin. Oh iya. Bejo Parmin. Mangga, ya. Aku ngelih. Ngelih kencot. Ngelih ki nek kene kencot. Oh nggih. Ha iya. Kencot. Dadi kowe muni aku ngelih ngono nek ning matur karo sinoman sing nggawa panganan kami dinengke wae. Pak kula ngelih, ngono ming dinengke wae. Nek kencot juga sego kowe. Iya.
Ora beda, dialeke beda. Iya, ngono ya, Mak. Mergo rong mangan. Mergo rong mangan. Kagem pinanganten kekalih. Kagem pinanganten kekalih. Mugi apa? Mugi pinaringan kabagyan. Amin. Ya apik ku mau. Akeh banget kok dialog sing beda. Ya kene iki sing dunekke nek lairke jenenge Ndoboli ya kene iki. Oh iya toh. Ndoboli. Kudu kuwi kono Tegal. Oh iya, Dek. Beda karo kene ya? Iya. Tegal ya lor kono ini ya meh padha Ndoboli ngono. Ya, jejere monggo. Aku ambeien. Aduh. Mbok didudul. Wingi nyemplung jugangan. Artine mugi pinanganten. Iki sekawan nggih panganten nggih. Papan loro. Pinanganten mawon nggih. Pinanganten mawon. Mugi pinanganten tansah lumintu karaharja. Ya, ayo arang wong blesteran ki nek gawe parikan sok ngawur. Ora nganggo hitung-hitung. Sing jeneng ambeien ki aja domongke nang nggon Pasamuan Agung ngene iki wong ambeien ki penyakit silit. Heeh. Nis ben apa karang ya cah radong kok ya wis nang kene. Ya jejere monggo. Aku keweden. Aku keweden. Weruh setan wewe. Weruh setan wewe. Mugi temanten. Mugi temanten. Kathah rejekine. Amin. Ya apik kuwi. Ya Mbak Iin monggo. Lunga ning Klaten. Lunga ning Klaten. Arep kulaan gula. Kulaan gula. Wah kok aduh men. Terus mugi risang pinanganten bagya mulya. Bagya mulya amin. Jejere Mbak Cita, mbok kabeh kudu ndongake iki. Iya. Sing kono-kono ra saya angel le mikir, saya angel le mikir. Wis dienggo kancane, wis kepikir arep diucapke engko aku iki bareng kono muni. Waduh. Ayo ngene dites yo. Ayo Mbak Cita. Patas ora. Neng sekaten. Neng sekaten. Neng sekaten. Tuku arem-arem. Tuku arem-arem. Isine apa? Iwak. Iwak. Terus artine? Modal ora. Ame dileti isine kok lali. Mugi sang pinanganten. Mugi sedaya pinanganten. Ayam tentrem. Nah, ayam tentrem arem-arem jejere Mbak Tatin monggo. Kecemplung kalen. Cemplung kalen. Pas nggon bolongan. Terus mugi sang pinanganten cepet gadah momongan. oh, apik bener kuwi tak kira nek mugi sang pinanganten nemu bolongan. Jejere Mbak Ayu monggo. Delok sintren. Delok sintren. Jogete mubeng-mubeng. Jogete mubeng-mubeng terus. Mugi sang pinanganten tresnane langgeng. Amin, apik kuwi mubeng-mubenge iso langgeng. Iya. Jejere terakhir. Jangan kluwe. Lha kuwi kok malah aneh iki. Liyane dadi mbok NN kok iki kluwe. Terus dicampuri blewah. Dicampuri blewah. Mugi sang pinanganten kekalih rukun anggenipun le omah-omah. Sik, kalimatmu iki salah. Rukun anggenipun le omah-omah. Piye iki maksude? Rukun anggenipun le omah-omah. Lah sing leres pripun, Pak? Rukun anggenipun omah-omah tok ra sanggo le. Nggih, lene kula ilangi, Pak. Nah, aja mengkari ngilangi le kok. Panas hutan.
panas. Ayo Mbak Tati. Panas udan. Aling-aling. Aling-aling. Caping gunung. Ayo kanca wiyaga bareng misoa Jogja Cilacap ling Madang ping 4 yo siji. Siji loro telu ya. Misoa caping gunung. Terus Mbak Ayu mangga. Nadyan wadon sarta Eno mane monggo ditelaske. Eno mane banyu Ayo kejaman bar. Yo balik ke mrene meneh. Engko kurek ndangdute kur. Yo monggo yuk.
ya. Syukur bisa gunung desa nanti mau lagu panyuwuran saka Bima Maneges ya kuwi Caping Gunung ya wis diaturake ya mak luar biasa pokoke awak dhewe kejaba melek sewengi iki ya ndongake marang pinanganten ya nak ya sing wis padha munggah gapuraning urip tegese wis ngancik marang tataran urip ingkang sejati ya ngono ya mak iya sing ati-ati sing padha iso ngrangkani siji lan sijine ya merga kuda neng jaba kuwi luwih medeni tenan ngono ya mak iya mula kudu diati-ati pokoke temanten kakung iku kudu duwe kapitayan sing ayu dhewe ming bojone ya nek perlu mripate nek neng jaba merem nabrak apa-apa tegese merem ki merem batine aja nganti kenggo dening wong wedok liya oh ngono ya iya pokoke ayu dhewe bojone oh iya arep dikaya ngapa wis dadi pilihane men supaya ora keganggu dening wong kono-kono. Pancen yo bener ngono. Iya, genti Mbak Elisa Orkarus Alaso. Asmane Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya. Jumeneng, Mbak? Ya, monggo. Ya, Mbak Elisa. Sing viral ning YouTube ya Mbak Elisa ya iki wong enak. Oh iya. Yes, kek dalo, Mak Bos. Gek dalu sedaya riko-riko maning-maning mbok kabeh. Maning-maning mbok kabeh. Iya, kok maning-maning mbok kabeh iki? Rareti, aku mau ngrungokake wong ning ngomong maning ning mbok-mbok nganggo mbok-mbok. Kene ciri khase cil anu jadi Kebumen Ngulon kuwi pancen omongane ngono kuwi. Iya. Aja kaya kowe. Tule saka ngendi? Aja kowe. Aja kaya kowe. Iya. Wis kaya apa? Sik to, kowe iki Jawa yo Jawa ora jegos kok dadak tiru kene. Iya, kaya kowe kaya apa? Kowe kaya kuwi kaya iki aja kaya ngono. Oh, kira kaya roti dudu. Roti dengkulmu mlonco. Kaya kowe, makseno aja kaya kowe. Iya. Ora diterus-teruske. Boten kuek-kuek. Mbok ngono. Boten mbok. Kene iki nek akeh banget bedane. Bedane napa? Kene iki nek nang dalan jenenge Maringgiling. Maringgiling ki apa ning dalan? Nang dalan Maringgiling. Oh, Maringgiling anyar kowe karo sapa? Lho. Kok Maringgiling anyar ki? Lah ning dalan jarene Maringgiling. Oh, dadine lagune ning dalan anyar. Aneh-aneh kuwi ora. Maringgiling ning dalan. Oh iya, apa meneh Pak? Angel ya dialeke. Lagi Jawa memumet apa ning kene? Aja to anggap aneh. Ini memang salah satu kekayaan bangsane awake dhewe. Iya. Beraneka ragam anu tata cara budaya tapi tetap manunggal dadi siji. Ya kaya ngene iki keragaman, keindahan. Jangan untuk disamakan. Nggih, nggih. Ngono ya Mak. Keaneka ragaman. Aku mau ya takon, Mbak, nek cantik apa? Lengop, Mbak. Oh iya, aku lengop banget. Aku ngono. Cantik wis ngerti aku, bosone cantik ki lengop. Kuwi sing ngomong sapa kuwi? Aku mau takon kok karo Mbak ning anakku ya gleteh mau karo golek tempe kembul kuwi lho. Heeh. Ning kene enak tempene kuwi kewer-kewer tapi enak. Enak Pak. Kewer-kewer tempene nek kembuli. Sing tempene sapa sing kewer-kewer kuwi? Ya iki mau ana tempe kewer-kewer tempe kembul. Tempe kemul. Iya, enak kuwi tapi empuk ora kriuk-kriuk. Tapi enak. Aku mangan tek 5. Oh ya termasuk dokoh kuwi ya. Isene
kune kun mangan tempe kemul. Tempe Mengke kemul. beleh ya, Mas. Nek yo aja kono ora tau do dikemuli ya tempene ya. Boten dikariti tempene. Dikariti dan riki dikemuli warnane kuning. Heeh. Karo lombok enak denan. Ki ning pamundutan san. Napa? Nuwun apa jenenge podang kuning. Oh nggih niki Podang untuk kuning. pinanganten kekalihipun. Ya? Nggih. Kan untuk pinanganten kekalihipun. Ya, untuk pinanganten kekarone, mangga. Kekaronipun. Nggih mugi-mugi saged langgeng kadya mimilan mie goreng. Mintunateng Mie goreng. mintuno. Anut runtut reruntungan. Ya, wis wae ndongake ora wis apike ra jamak-jamak kok. Wah yo, sing doane sindan ki mandi yo. Ben dino melek padake yo. Mendina apa? Melek. Melek. Yo nek wong melek ki biasane dongane mandi. Oh ya, ya muga-muga. Nek kowe melek terus kok kowe dhewe ra ndek bojo. Lah yo kapan nek golek bojo tak tekon, bengi melek esok turu, bengi melek esok turu. Lek golek kapan biongkone wis do manak kabeh. Aku ra entuk-entuk. Kok wiyagane do manak kabeh iki piye? Nah yo ora ono sing jomblo. Ah ya golek jomblo aja wiyaga. Ya aja wiyaga merkane. Aja. Ya kowe nek nyinden terus bak kowe karo bojomu nyambut gawe terus anakmu sing jaga sapa? Nyinden iya. ki entuke aja wiyaga. Entuke iya. ya pegawe, ngono dadine nang omah nunggu anak, mbokne bojone nyinden. Oh iya, tak golek pengusaha wae lah. Golek pengusaha. Ya, pengusaha itu ya apik. Yo. Mbah. Ya, mangga Nggih niki di bawah niki. dibawane podang kuning. Nadyan wujud demong paksi Neno. Iki saka Pak Sanmiarto. Wo Sanmiarto kok asmane ya. Sanmiarto. Nuwun lagon gerajak grojogan Banyuwangi lan Liwung. Nggih, mengke dipun aturaken ya. Alus manis tur mrak ati Nek nembang kok suarane ora ating pecotot ya, Mas. Ayo mbok paling ilate kuwi sing alergi ya. ya nempeng kudu apik nek ra apik kok ora dibayar piye Mulai meneh tet. Ya ora apa-apa. Pak penontonnya akeh denan yo Pak Matur iki suwun. sampai di sana lo Mas Pak Bu wah iki sobat ngebyar yo Sobat ambiar kok sobat ngebyar. iya nek ambiar ngene Didi Kempot nek paseno yo ngebyar kan yo melek sewengi yo mangsane ngadeg pirang-pirang jam ra kesel sikile yo kesel iki sobat ngebyar jenengane Lah apik malah tonai jeneng sobat ngebyar. Ya. Goleki si podang kuning Ano iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga ya ya sik diri takut nyopot iki kocomotone ya
Seleki metrok-metrok kecepatane. Selain apa? Motorok iki ne. Melotrok. Melotrok. Motorok. Omongane iki sangat di Melotrok. Apa kacamatane apa? Suryakanta. Ya, Surya apa bahasa Jawane? Anu mripate Garut Kaca iki Suryakanta. Oh, kuwi metane Gatot Kaca. Nek kacamata ya kacamata, duduk Suryakanta. Ora, Desmak kaya. Oh, Desmak. Nggih. Ora jane iki cah ngendi to, Mak? Iki asline Sulawesi. Oh, terus kono ana gempa wingi, Katut blabak tekan Jawa. Gondelan blabak kae terus nang kere kaya kere kae kilang-kilang. Ya, aku tulung-tulung ya Pak, pas kae tulung tapi lek tulung-tulung ya karo nembang. Tulung. Wah, wis langsung didelok Pak Seno kok iki wangun iki nggo nyinden. Wis nyinden. Sakit. Padahal ya ora ngerti sinden ki opo batin niku. Ah iya, terus tak kukup saiki dadi kaya ngono kuwi no. Iya. Arep balik rono wong omahe ora ono. Ya wis ben nang kene wae. Nggih. Petangene nggih. Katos. Aja guyu. Kula lengup nggih penonton nggih. Lengup ya apa jane? Lengup ayu kok. Kowe kuwi sing diblasokke goblok ora ngerti. Iya. Awane ngomah wis ora krasa uyuran anggone tak sayang ora krasa esok
Oh, bapake mau kenalan sama karo kowe sa lho. Oh nggih, napa kenalan? Kenalan. Panjenengan sinten asmanipun Madura? Oh, jenenge Inyong mah wong kene jenenge biasa bae, Nur Hamid. Inyonge jenenge Inyonge. Inyonge jenenge. Inyonge saya namanya. Ya, saya namanya. Saya Inyong namanya. jenenge. Saya namanya Inyong jenenge. Ah. Pak Inyong jenenge nyuwun apa? Nyuwun lagu. Iki nek ra digenahke goblok banget iki. Inyong ki nek cara nggone dhewe aku. Aku. Oh Inyong aku. Inyong jenenge. Nek kowe Aku panjenengane? Nur Hamid. Oh Nur Hamid Allah. Oh iya. Jenenge Kula. Nek kula napa? Nek panjenengan Inyong kula napa? saya. Kula saya. Rika, Saya. Rika. Kula Rika. Rika Elisa. Cuk, Rika Elisa Inyong Muhammad. Inyong saya. Inyong Muhammad. Rika Elisa. Iya. Saya belum kenal sekali. Padha edane. Jadi keturunan dari mana? Katanya kok dari luar negeri apa betul, Pak ya? Oh iya. Bapak dari mana? Ibu dari mana? Je m'appelle Elisa Osters Araso. Je Coba tanya gue lah. Oh sama ting Bandung beza. Kula mboten saged Inyong kula. Kula mboten saged Inyong. Ora apa-apa men kenal besok ditangkap maning nah bapak Oh. kek. Oh ya maning. Iya. Mau ditangkap lagi sama bos. Oh iya gelem. Men Pak Seno ngene maning. Oh iya Inyong ajeng nyuwun menapa ajeng monon pandung. Udah kuning wis ana sih ganti maning. Maning lagu ganti maning nopo niku? Oh minta lagi. Apa napa? Lagune napa? Apik judul napa dereng ngerti ngertos. Ah, pantelo gending bae wis. Iya sih kepen. Pentelo gendeng apa pentelo gending? Pantelo gending masa orang ngerti. Pentelo gendeng napa? Nyanyian lagu pantelo gending. Dereng ngertos pangapunten pentelo gendeng dereng Judulnya pantelo gending. Oh pante. Oh nggih ngapunten iki kuping kula. Pantelo gendeng. Ah, iso ora? Dereng sampun kok menawi sinen senes nggih. Alah. Nggih. Bisa apa? Sing Ngapik. sing bisa. Ah. Sing bisa. Nggih napa niki wonten pamundutan sesi deman. Gue bayar di ora ngerti. Oh. Yang bayar gake. Oh iya. Tambahi maning. Oh, Gampang jaduk. jaluk maning. Jaluk maning. Nggih. Lagi. Oh iya. Ya sini mau nyanyi sesi deman nggih. Sisikan bagus. Oke. Cos, salaman. Tos dulu. Ha. Ya, terbayar. Oh, siap. Nah, matur nuwun. Matur nuwun nggih, Pak. Inyong. Nggih. Mike setunggal. Oh niki kale lembar. Nggih, sesi deman. Nggo tambah no. Oh nggih, mengke nek saya ditambahi malih. Matur suwun Bapak Inyong. Wah, Radong. rezeki. Apa aku mumet. Aku ngrasake lemu omong ki mumet nek bapake iki omong aku paham ning kowe le goblok banget lho. Kok ngono kok muni S2. Lah tanya kok. Hah? Aku kan cuma tanya. Lah iya. Meng jenah kaken. Nek kleru makane tak takonke. Ngono, kok kowe le mumet? Kok malah kowe sing mumet mergane? Mumet mergo omonganmu iki lho. Iya, ngomongku ngopo? Nek cara kene Inyong ki aku. Lah Inyong dudu bapake. Kowe ya Inyong, kok melu-melu? Saiki Inyonge sapa wae dikenake. Inyong yo akeh banget semene iki Inyong kabeh. Samene Inyong kabeh sing Rika aku dhewe. Ya ora apa-apa sih. Ya matur suwun Inyong sedaya mawon. Ah wis. Inyong ki nek cara aku, nek cara Jakarta gue. Oh, maksudnya kata ganti. Kata ganti. Oh, saya ai. Ae Gue. kuwi basa Inggris. Oh. Nek basa Jakarta gue, nek cara kene Jawa Tengah Cilacapan kene Inyongi aku, nek Rika iki kowe, nek kowe lu. Wis paham belum? Wes ya. Rapi menten goblok tenan tuh aku kok. Akhirnya Inyong Elisa. Rika Seno Nugroho. Iya,
lah paham lah saiki ne. Ora njuk inyong kok bapake tok kae ora. Nah, bapake kabotan inyong. Ya. Inyonge sapa-sapa digawa. Heeh. Ya. Saiki ditentangke mele napa pripun? Kula Ya. padalah. Wis nampa saweran saka bapak ya ditembangke sesideman. Ya. Diaturake monggo. Kagem prati riko-rikone. Dendek inyong ajeng ngaturake sik tembang. Kagem rikos boyo. Nah, kene wis mulai cerdas. Tapi ning kene ora nganggo o ya, Pak. Berarti ne Rika sedaya. Nah, kabeh nganggo. Kene ra ono kene barang ra ono sego. Ndak adane sega ya. Heeh. Nek tasih do ono tapi ana. Nah iya, kabeh pokoke a. Ana. Rika. Kok inyong ora inyang? Luweh kuwi jawaban dhewe. Wiwitane Anderek sang pake pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendera terus kayung-yung neno selendang kuning kang kang sangking bukir swara kurang pramono ning wasis angung rom marang bendoro tiah sulesya pijer ngincangake alis ya terus tresno sesideman
Urip ana uno gede kowe tukoke Golet-golet duit niki diparingake inyong riyen sing abang pahit sing lagi sing pundi 10.000 niku namung ketumpas niki mie ayam nggih kalih tempe kemul entuk telu tempe mendong kula sik abret mawon. Ayo sinden ngerti duit kok diapusi. Ya mesti kula sik abrit mawon. Iya. Iya, matur sembah nuwun nggih. Asmane Pak Sopan? Pak sinten? Bambang. Pak Riko Bambang Rika. Nggih, matur nuwun nggih inyong. Pak sampun, Pak. Matur sembah nuwun. Iki meleh napa mboten? Ya getenan kancane. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo ndak sing entuk dhuwit kowe terus. Nggih. Ayo kowe nak wae iki. Bola bali ya. Ki mituruti pamundutan saka ingkang kagungan kajak no. Iya, mau atur nawala. Iya. Isih ora nawalan isih iki
saka Bapak San Miarto. Oh iya. San Miarto nyuwun lagu Grajagan Banyuwangen. Sing kepareng nyekar sapa? Coba ayo Mbak Ayu. Mbak Ayu Purwanestari nyekar Grajagan Banyuwangen. Ya. Padha-padha nganggo kacamata. Ngono ya, Mak. Iya. Ning kalah karo jaran. Kok kalah karo jaran? Jaran kae nganggo kacamata nganggo sabuk ra katokan. Iya. Ora apa-apa. Mangga Mbak Ayu. Pun aturaken Grajagan Banyuwangi saking Bapak San Miarto. Ya. Ingkang kagungan kajati Mbak San Miarto. San Miarto. Heeh. Yes. Grajagan ya, Pak. Grajagan dibawani Gelang Alit. Ya. Mambyat mayon. Monggo. Iki upama ora penabuh kuwi tak pecat wingi-wingi. Ketoke nggih, mendina ngeten niku ning kok tetep kaget nggih, Pak. Heeh, aku mau bengi ya ngono ya. Aku lagi menikmati udut terus menikmati suaramu kok mak. Iya. Wis penengke wae. Sok tak tinggali ning sumpyuh sing ngendang. Nek saka Jawa Timur asli ya kendangane kaya kata-kata. Untung plantung, kemplandas, untung plantung. Lho, kok enten dasu? Ya.
Diemberke no. Ya, dieberke. Pluntak ya. Nek. Mangga dados ya.
Edan Banyuwangi. Ya, wah. Apik iki mauna ya modele dadine beda. Ya. Kene wae ana bedane kene iki ya nganggo kendang ketipung, nganggo kendang batang. Oh iya. Lagune bangsa ricik-ricik eling-eling ngono kae. Oh, Banyuwangi ya beda dhewe. Ngono ya. Ayo saiki menampilkan sindenku. Ya. Sapa Mbak Tatin? Ya, sinden galak sak Yogyakarta iki. Iya, rupane rupa wengis. Iya. Nyatane disawang ayu. Ayu ki werna-werna relatif. Ayu lembah manah ana, ayu alus ana. Ki ayu ngentekke nyawa wong lanang ya ngene iki. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Nah, ya Mbak Tatin, ya. Nggih, sing lalu, Pak. Sugeng dalu. Wah, kene ya alus piyaine. Engko dilongkas. Lah napa ta kula mboten kula nggih halus lho. Angger rada kagol, gek ora ana sing nyawer mesti terus mripate mendono kae. Mboten ngenten iku kok ndak darani aku njaluk saweran tenan lho. Ora, nyawer ki bebas kok. Ya. Wong kuwi jenenge rasa tresna asih ki ngono kuwi. Ya. Ngono ya. Bebas nyawer niku bebas. Nek ora nyawer ya bangeten nggih to. Nah, kowe gelem to disawer 10.000 kae mau ketoke nggowo kae banget mau. Pak Bambang. Gutek tempe. Hah? Tempe. Tempe kemul. Tempe apa sah? Mendoan apa mendung? Mendoan nek kene iki ora tempe kemul. Tempe kemul iki Wonosobo. Iya, dhewe-dhewe panganane. Heeh. Ya mengkene iki sok ngapusi. Oh. Kok ngapusi? Mau perapatan kono kae mau ana tulisane napa? Dawet ayu kok sing dodol lanang. Ayo. Dawet ayu iki jenenge dawete ana sing dodol. Mau ak dhewe numpak bis ayo ngapusi kuwi dawet ayu kok sing dodol lanang aku ya. Iya, dawet ayu iki jenenge dawete. Lah iya jenenge dawete. Ora kok sing dodol ayu ki ora. Dawete sing dodol ayu. Iya. Nggih, dawete sing dodol ayu. Heeh. Nggih ta? Heeh, dawete sing dodol. Monggo. Dawete sing dodol ayu. Ayu apa biru? Kurang ajar. Lambene elek. Iya. Ayo iki ana pamundutan liwung. Oh iya. Oh liwung. Karo Mbak Iin po? Oh nggih. Ah, ben piyai loro. Iya. Ya. Napa? Oh nggih. Nggih. Arep nyawer kon liwung. Oh iya, rasa kuwatir. Nyawer kaya kowe iki 10.000 apik. Iya. Masa kaya ngene 10.000, Pak? Lah nek wonge langsing ayu awake. Iki ya langsing lho. Awake ora kelemon ki 100 wangun. Iya. Kaya Mbak Iin kuwi. Nah. Ora dhewe iki kan kembaran. Kembar niki Ninik niki Nono. Piye? Kita kan saudara kembar. Aku Nini. Dirimu Nono. Lah udu kowe apa Nono Ya ora, nek Ninik iki cilik, nek Nono gede. Anek kuwi dalange berarti Nono. Hah? Aku apa ya? Aku nek basa ngono ki ra. Mbak Iin iki ngawur jenengku ya Tatin kok Nono. lah kok kan gede karo cilik. Engko nek aku Iin kono Oon ra gelem. Piye? Aku kan Iin. Masa kono arep Oon. Kak aku entuk sing elek. Ketoke cocok sing Oon ketoke. Aku entuk sing elek terus ya. Ya ora ya bener kok ya kono Nini, ya kowe Nuno. Aku Nono. Kono? Nuno Nini Nono. Kono Iin kowe Oon ya ora gelem. Nek Nini suarane apik. Nek Nuno ya ora padha. Ya. Diaturke apa? Langsung? Liwung. Ha tok bawani sik. Oh langsung. Langsung nggih. Ya. Dipun langsung. Mangga. Diaturake dadi liwung atiku. Ya. Kanca tani. Udu. Udu kuwi. Kuwi udu Pak, udu. Ya. Mangga ya.
Matur nuwun. Urung diceki kok. Diceki kok matur nuwun lho. Nyicil. Matur nuwun nggih, Pak. Mugi rezekinipun lancar. Amin. Panjang yuswa. Amin. Nunuke playu 100. Sapa? Hah? Karo Ninik bareng lho. Oh Ninik ya playu 100. Nggih. Lumayan, gonku cilik payu 100. Lha aku gedhe ora payu 200. Kok dipadha gedhe lu cilik? Ya ora apa-apa. Meng anu Gone Tatin meng daging. Karepe apa? Ya paling ora ana gajine apa piye. Ora enak ya gaji Rek niki komplit kok, daginge ana, gaji ana. Oh, bangane iki balung tok ayo. Balung ki digoleki lho. Kok iso? Digawe tengkleng. Apa ana tengkleng saka daging sing gedhi-gedhi ya ora ana. Ora ana tengkleng iki saka balung. Enak. Enak dititili ya. Pengen nitili tengkleng. Ayo aku nek didepi apa-apa gelem kok. Geleman berarti ya. Gelem mang didepi Ninik ya gelem, Nunuk ya gelem. Iya, ora tolakan kok. Kok brokoan. Mbah, kowe kok sing marahi mau. Kok aku kan terus-terus yang gede. Among Ninik Nunuk barang. Ini Nunuk Nonong. Sing sijine sapa? Nonoke jare aku. Non. Ninik Nunuk Nonong, aku lanang kok. Apa Iin, Uun, Oon. Pokoknya tiba di Oon dhewe. Gindring gundrung gondrung. Apa sih? Iya. Sabda Pandita Rak. Mangga ya. Sing nyanyi kok kono terus ki kok ngopo kowe? Kula nyanyi lho. Ra, suarane aku apal, suarane ini apal. Ket mau saka sabda Pendhita Ratu tekan iki mau kok kono terus kowe megal-megal. Mulane nopo wong. Jane ning budhek ki sapa? Sing budhek sapa piye? Lah kula nyanyi kok menira nyanyi. Aku ki sak baris kono, sak baris kene, sak baris kene, sak baris kono. Kono nganti baris bola-bali mah. Jenengan ki mengira gatekne kok. Mas ora kowe iki senengane arep menange dhewe kok ora.
Nek kancane ra gelem tantang. Iya. Piye to aku nyanyi ya, Pak? Apa tak nyanyake dhewe apa piye? Piye? Nyanyi dhewe. Ya ayo. Loh, piye to? Lho kok ya ayo. Kondur penak. Ya ayo. Iya kok. Ayo ya wis tak anggap nyanyi ra apa-apa. Oh, nyanyi lho lagi. Iya. Wong ning suarane aku ket mau krungune mung suarane Iin. Apa temen-temen Iin terus? Oh, ora. Lah? Iin nyanyi ning si Oon ora gelem nyanyi. Saiki dirungokke. Karang iki karang wis mulai pertama kok ming wiwiti tok. Iya. Rungokke ya, kupinge dijembeng. Mulai ta, mulai wis. Nek kuping ora dijembeng, koroki. Lah dijembeng apa? Mbok. Kayak dingene Ya lho. tangan sing kulinan. Iya. Apa? Barene. Penyanyi loro ora tanggap kabeh. Lah piye? Kendangan kok ngene iki sing megol ming pinggul. Dadi ming kene medul. Aku ora iso. Dandan. Aku ora iso. Megol kok biasane kan. Jangan jajal piye diwarai. Dene semene kok ora iso. Ya, apa to dibandem bareng iki? Ah gunane apa ndek bokong semono gedhe ora Iki menggo variasi yo. variasi. Ya tumpake sithik sih. Ora tak nggo megol. Kok larang men lho. Nek iso tak jugeti. Ayo tak giteh, tak Lah giteh. ya wis kene to. Ah. Aku mau wis ngene. Coba baleno. Wes. Ngomong apa? Kaya ngedep kipas angin. Kok iso? Wuk. Kok kathokmu lobok apa, Ting? Nggak apa ya, sajak. Kok tekan kathok bareng. Nganggo ya padake. Nah, ya tak dideng. Sapa iki? Ayo, kowe sapa? Ayo dibaleni. Njoget piye? Tak dideng, tak diwi kendangan pinggul. Ya. Monggo, ya. Kowe yo iso kanggo kono ngene kok kowe meneng wae. Tak kira minggu tok ya aku nembang. Ora. Oh, surat. Iki sekali iki ora dadi tak bubarke iki. Apa nek wayange? Kaya kae mau lho. Piye to? Gergaji. Maju, Maju mundur, megol, megel, mendek, mendek, memburi, ini, maju. ini. Nah. Terus Terus ngono terus mlaku karo melet. kok kaya apa melet barang. Iya, baleni. Santo sing kompak ya. Aja gergaji. Mana? Gergaji. Sabda. Tangane maju. Piye to? Nek tangane maju. Cokonge mundur. Heeh. Ora kok Ini. Kandane aku kira iso. Nek maju bareng kira dadi. ora dadi. Piye to? Lah karepe piye? Kene di mundur. Mau piye nek aku piye? Ono Ini. ngene. Ini. Ora apik. Berarti iki ngene. Kok ditarik. Nah, Tarik. Ngono ki to? Ha iso. Nek arep. Baleni ya. Baleni nggih. Baleni dong, bayar apa piye? Sing nyuwarake penonton. Kudu ning ngombe PKS ki lho. Ora. Sing nyuwarake inyong-inyong. Lah, Tandang. Lah ya. Ora apa-apa. dhewe. kok dhewe ra? Ya dhewe aku mau wis Contoni ya.
Ora ikin wis iso kok. Sakarepku ya. Ayo sakarepmu. Ning ora banter-banter. Kabur iketku iso ngene iki lho. Iki wis ping 4, banterke wae bandar rampung. Ayo. Yo. Ayo. Lah wis lah. Kuwi wis Sabda. Sabda Coba kene coba rene ya. Boyokmu tak kendokke sithik. Lah ngopo sih? Wong ana kunci iki lho. Ben ngopo? Ketake kene kaya kekencengen. Nek dikendokke wah, tak dudat. Engko nek ambyar piye? Pun nggih. Aneh-aneh wae. Wis ya. Sampun, matur nuwun. Ya, wah. Sing siji ora kelina joget-jogete anggukno. Oh. Mbak Tatin iki saka Kulon Progo. Mbak Iin iki ya. Mbak Iin iki ya angguk. Iya. Ngono ya, Mak. Ya wis ora apa-apa. Ya. Iki wis jam 12:30. Ya. Jamku lho. Ya. Mula ceritane teruske dhisik mengko gara-gara iso disambung ya, Nak. Iya, ayo Mak tak derekake. Ayo nggih. Kan samar pamaring sapa Sinokmaya winaya ing sepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati